Kalau saya tak kenal Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman sak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini Ibu yang biayai semua kan sinten Abu Bakar. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Madinah kan hanya Abu Bakar kan yang namanya. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak sukai. At-ab taman badak. Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni lu bingung. Mbok ya wong wis sempurna nemen-nemen, ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Siti nomor cek jujure maksudnya ngelem. Terakhir tapi saya rapati seneng. Gara-gara at-ab taman. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Nah, misalnya aku wis alim, sopan, menarik, kok mau kuwate. Sakit anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim. Alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini, Mas. Dan itu memang ilmunya bapak dulu sering ngendikan. Hak sing alim kudu langit rapopo, penting aja mulya. Bulan belen nganti sampai saya lupa berapa kali bapak ngendikan. Wis hak ngalim lah, penting aja mulya. Bapak ini biasa teng pasar. Nah jamu ibu ya mboten ate bales. Ya ora santrine nakal kan ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok kene geger. Ada sing duwe tenang kok kene geger. Wah mateno. Ora kena ditiru, cara ki syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Ane eling-eling wae ngaji teng mriki niati takok. Kalau eling dawuhe Kanjeng Nabi. Bagaimana mungkin ilmu sitok rada dadekno mlebu swarga. Mlebu ilmu dadekno sae ibadah. Ngendikane Nabi, ilmu dadekno sae. Misalnya kula kok ditetir gak kaji misalnya. Tapi tahun ini kalau ditetir kaji misalnya. Mboten iki contoh. Misalnya Rukin tak kei dhuwit 50 juta takon kaji. Rukin kaji tak kei dhuwit 50 juta. Paling banter ganjarane tiyang sing ngajekno Rukin yo dhuwit 50 juta. Dan kula yakin ganjarane gede mergo ngajekno Rukin. Tapi ya hanya ganjaran duit dan ditulis pengiran nanti kiamat. Kita fair, kita tidak munafik. Tapi sing ngesah mau kajine Rukin tetap ilmu ulama. Misalnya sok mekalah, misalnya tawafe kuwalik. Tawafe kuwalik kaine napa? Lah wong saiki wis edan kabeh, angger sing wis kaitan duit dianggap paling berjasa. Lali jasane ulama. Tetap ulama memberi kontribusi. Lah ya misalnya kaji kan dibayari uang kan wonge bayar. Tapi saya kan gantung ilmune. Misalnya tawafe gak kebalik, jumlahnya begitu. Tetep. Lah saiki wong dadi ulama iku ora bangga. Ulama lah nak kire ora kelar kaji parti dadi ulama. Ulama udah kepen pensiun piye karepe. Paham. Ujine ulama iso kepen apa? Pensiun. Mulane kula bertakok iki ya, Gus, lha jenengan mbek masjid ora pati loyal piye? Mbek kaji barang ra bener. Cangkemmu aku lama kon loyal masjid kon loyal kaji. Ya biasa ae lah. Lah sing salane masjid kabeh kanggo ilmu kuwi royalti ku wis gak barbar. Lah sing mulang takrim ya sapa sing nerangi hukume sapa? Iki gesang mana ora usah salat sunat wis kuwe wae. Mana ulama mbok soal. Lha iya kan misale ana wong roh fadilah qobliyah dhuwur. Sing maca roh hadis itu. Tepak aku. Ulama. Tetep ulama menangan. Mulane ulama ora usah ngebut ibadah, sinaune dikebut. Ben tambah ilmune tadi tetep misalnya ono wong saiki keronto-ronto kepengin salat tahiyat masjid, kepengin qobliyah. Mergo ulamae maca hadis, wong sing salat qobliyah ngene-ngene, fadilah ngene-ngene, wong sing salat qobliyah. Ulamae dhewe turu. Tapi lumayan asal ikhlas lho. Jadi orang itu enggak bisa lepas sama ilmune ulama. Misalnya sedekah ikhlas. Kuat yang bisa oleh baru kaya ilmu ulama. Ini memang diterang juga wae pengira. Jadi kena ngekakno ning wong liya aja sangka nek iku wae tapi wae pengira. Umpama mbok sangka wae emke aja ngrasa ngekeki fakir miskin. Mergo hakikate iku dadi wae mesti. Mane pengira nek matur nuwun tetep emoh. Kalau ngekeki dhuwit kan 1 juta. Kalau matur pengira Gusti rugen tak kei 1 juta. Mesti pengira nyalano kula. Jare sapa hak ngekeki dhuwit kan 1 juta. Dhuwit 1 juta tak tulis. Sampeyan kan bis warga alatane iku.
Gak ono ning hadis sing dikei dhuwit 1 juta mlebu swarga kan gak ono, tetep sing ngekeki kan. Berarti ketika mlebu swarga nganggo dhuwit 1 juta hakikate ngekeki rugen tak ngekeki awakku dhewe. Ngekeki awake dhewe malah dewe pengiran man amila sholihan fali nafsi. Nak ngamal saleh hakikate nguntungno awake. Lan kula nak diamali wong ya matur nuwun tapi separuh-separuh wae. Perkarane kula roh. Lah ndekne nabung awake dhewe tak matur nuwun. Tapi cangkem elek, tapi ono bener ya, tapi yo penting cangkem elek go ngelingno sing sedekah ben gak mentang-mentang. Perkarane hakikate yo awake dhewe. Nang jare Mang Ghazali iki nek sedekah ora iso ikhlas mergo iku wae pangeran. Latih wae iku gawa man amila sholihan falina. Ya awak carane sedekah penenteng. Sale keberatan sedekah perkara niku wae pangeran. Makome cek-cekan. Yes. Anggape nabung ning bank. Mana mau nabung. Terus nek di mental ngoten ora gampang undat-undat. Kan karena kamu merasa untuk diri sendiri. Kok marung ngoten mawon. Duwe kok ana bakule tapi kan untuk sego ya padha. Kowe sedekah tapi untuk swarga. Mulane nak murah rantuk perkarane kan swarga mewah dadi. Anak sedekah kok 10.000 bingung. Swarga ora susuk neraka wis ana sedekah iku angel. Ini syarat sedekah minimal lantanalul birra hatta tunsiku mimma tuhibbun. Wis ana seneng. Misale wong melarat sarugen ya 10.000 wis ana senenge. Tapi nak 100 rupiah gak seneng kan ya. Berarti roke nak sedekah ngenteni 10. Nah wong sugih duwe miliatan 10.000 kan gak seneng blas. Ya ngenteni 1 juta. Wah kalau pokoke kudu ana senenge wis ana napa. Wis kok edar oleh bantah, kok edar pengen kok bantah. Lantanalul birra hatta tunsiku mimma tuhibbun. Kowe ora bakal entuk apik nanti sedekah sing ana senenge. Jadi kira-kira dhewe kan. Saling ngekek sarang wong kok wis gombal ya samo. Kan kowe dhewe ora seneng. Tapi nek anyar kan kowe cek seneng. Ya gambar buah halus ya bener gambar buah apa? Sudah kurang ajar tenan ya. Nah ngekek barang bekas ngomong buah halus ya bener kan kurang ajar tenan. Lewat niki ilmu uraan tapi tenan. Jadi pangeran nak mari ikhlas itu diwarai man amila sholihan falina. Bagian ayat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Barang sing sedekah nek sampeyan ketemu ning pangeran. Mulane ana ulama sedekah ora tau matur nuwun. Ditakoki kok kancan. Kowe ora tau matur nuwun. Dari sapa engko sedekah ning aku? Lah piye? Ha dekne nolak nerakane dhewe kok tak matur ya. Tapi kok terlalu sangar. Tapi kok terlalu cangkem elek. Tapi lumayan gue ngelingno latihan ikhlas. Yo pancen mesti ana ulama sing cangkeme ngoten yo. Tapi ulama wong temen ngendikan itu kalau ini yo. Ya tapi kok atas juga yang cara gitu. Tapi orang ulama sing luwih parah meneh tapi rasa gak kuat sampean niru. Nah ndekne disedekahi wong alania secara terang-terangan itu ditampa. Ben dekne ngilangno sombong. Jadi film ngompo sedekah ben ngilangno napa? Sombong. Tapi kok nek wis dhewean duwe dibalekno mbek sing ngekeki. Kita kena kuwi neh. Aku mau nampa perkara ngilangi sombongku, artinya aku ora butuh duit. Lah sing dikene ulama tenan. Aku iku moh jare Nabi nek sedekah dikene kaya utah dikene. Pokoke sementing kudu tak kene wong. Ya tapi aja aku jare sing ulama, tapi aja aku. Sopo kono? Lah ketemu padha ulamae ngono menengane bingung. Nek ora padha ulama, saiki alhamdulillah ora ono ulama. Mulane cerita ngono iku wis mau cerita tok. Di zaman Nabi nganti guyu ra barbar dikandani malaikat Jibril kono ndas wedhus berputar ning 7 rumah. Di misale kasuse. Rohe ini marah. Muga-muga ora terus ya paham ini ngono. Tak kei ndas wedhus. Paham ya? Lah rohe ini rumangsa melarat sering dikai Mustafa. Mustafa iku sugih. Mumpung aku ndas wedhus pantes tak kene wong sugih sing sering sedekah aku. Akhire dikene sinten? Mustafa. Paham ya? Mustafa ngerasa lah wong sugih kok mangan dalem. Tak kene nek dikene Fauzi misal. Tengah sugih. Paham ya? Waduh disodakon. Akhirnya terakhir sing nampa yang ketujuh mikir. Mati ngene arugen. Jadi nganti sedekah balik ning musotek awal. Balik ning apa? Jadi ceritanya pertama jika ada melarat tepat sasaran. Pertama bener jika ada melarat tepat sasaran. Tapi si melarat mah cara berpikir, wong amin jika wong wae. Mumpung duwe-duwe pedi kek. Iku zaman Nabi terjadi. Saiki alhamdulillah. Jadi sampean kudu syukur. Wong sugih saiki kudu syukur. Kok ora ono sedekah balik. Berarti kasil. Berarti napa? Riyen sering sedekah gagal itu sering.
Saking akeh wong bener, saking akeh wong apa? Iki kudu syukur zaman akhir akeh sedekah sukses napa. Kok gak muter, gak napa? Riyen wonten tenan kejadian sampai Nabi guguyuran. Iya wah. Jadi Nabi alhamdulillah umatku kok do ngono. Tapi alhamdulillah saiki wis ora ngono. Cara kula minimal dilatih lah. Nek sedekah iku anut man amila sholihan kali nafsi. Ono kowe tuku awam dhewe dadi ora GR tuku napa? Kados kula mulang ngeten. Kenapa kula mulang kok ikhlas? Ya pertama tak latih. Nah misalnya teku tak latih ra kena nek ilmu kok pangeran tak latih. Lha misale aku mulang ning kene terus ditampa pangeran, ganjarane swarga. Tapi sing untung aku. Enggak rugi ngaji, lha aku ngaji Gus Bang kok sing untung ya swarga. Enggak ada yang rugi kan sebenarnya kalau niat lillahi taala enggak ada yang apa? Sing rugi malah wong alim pakai kados kula. Kula nanti ngaji hikam tak terangno. Wong alim sing hafal Quran hafal hadis mlebu swarga. Pancen kula hafal Quran tenan ngapal hadis ribuan tenan. Pengumuman kedua sing seneng ya swarga. Lara-larane wong alim cara kula kangelane koyo ngono sinau. Tetep ae pengumuman kedua sama. Pancen pengumuman iku lara. Wae lara malah wong alim. Oleh sinau kangelan pengumuman kedua tetep. Wes ngono ora hadis kok iku hadis sahih. Itu kan Rasulullah kan ngoten ketika orang Bedui takok ini kisah nyata, hadis sahih dan mutawatir, tidak sekedar sahih tapi mutawatir. Nabi khutbah, ya khutbah Jumat itu. Dasar Bedui kan enggak punya etika. Ketika Nabi cerita kiamat, menjadi kurang ajar tenan Bedui. Ya Rasulullah, kok bakat kiamat terus? Kiamat itu kiamat itu kapan? Kurang ajar. Walde kok bakat terus tapi ra nentokno tanggal, paham ya? Ora nentokno apa? Nabi arodo adu. Enggak. Sahabat-sahabat gosip. La'allahu lam yasma. Paling Nabi tidak dengar. Sing sitok gak paling krungu tapi gak berkenan. Jadi ditafsirkan. Dasar wong desa, ya tenan ya. Ketika Nabi dajak takok ya Rasulullah, mata saat kiamat itu kapan tak jenengan bakas. Nabi minggu sampai 3 kali. Akhirnya Nabi jawab. Nabi wong pinter jawab. Ma'atat salah. Nak panjang kiamat itu ana tenan, kowe persediaan apa? Sanggup apa? Jabe Arab itu fawawa ma'adatullah kabira sholatin wala sedaqatin wala siyamin walakinni uhibbuka. Kula poso ora pati kathah, salat ora pati kathah, ngamal nggih pas-pasan. Tapi kula seneng jenengan. Repot. Akhirnya Nabi dawuh anta ma'aman ahbabta. Wa fi riwayatin al mar'u ma'aman ahabba. Wong bakal ning swarga bareng ambek sing di lari keluar ku susah. Muatekno wong. Sinau ku nganti ketara kitab tak foto-foto men pengumuman kedua penggemar masuk. Lor. Lah repote ngoten niku nyata, bitas dikil Quran. Nggih bitas dikil Quran disebut wong-wong sing bener sing seneng pangeran seneng Rasul faula ikama alladzina an amawwa alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi wong sing seneng Allah seneng Rasul sok ben dibarengno Rasul dibarengno siddiqin syuhada sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka itu teman mulane jeneng alim takwi ora pati ana gunane paham perkarane. Kula nate diomongi padha kiye niki kisah nyata. Gus jenenge wong alim biasa ning pasar ya jajan ya uraan. Kok ora kok wong alim jane. Lah kirane padha ae dene wangi jaga muruan. Kan ana kiai sing ora tau ning pasar atau uraan, perkarane jaga alime. Lah aku kan biasa ning pasar. Wong ora ketunan iki biasa, tapi aja tiru. Sampeyan niru ya tak kobel Allah. Nggih tapi tetep mawon kula dihormati. Sama. Kirane padha ae dadi wangi jaga muruan. Padha soban dengan diumumno wong alim mlebu swarga, kedua penggemare swarga. Kirane padha wae direwangi. Terus dari kiai iku tangan-tangan bener jenengan. Lah lucune sahabat-sahabat tadi yang menvonis bahwa si Arabi tadi enggak sopan. Itu kata Anas bin Malik, sahabat besar ya, khadimur Rasulullah ngendikan fa farihu bisain farahum bi hadzal hadis. Sahabat itu tidak pernah gembira segembira ini. Karena ngerti mereka yakin tidak akan selevel dengan Nabi di surga. Tapi gara-gara hadis itu mereka yakin ketemu Nabi nih ngapa. Jadi baru kayak Arab sing digubet ini rasukan itu.
Akhirnya hadis itu saiki populer. Tiap muludan ki dalil almarhum aman. Wabe. Mane kula niku dadi kiai tak tiru menyang Sidina Umar. Sidina Umar ku pinter. Ana rasional karena dia mantan preman, mantan ketua geng, jadi ana rasional. Sidina Umar tau mbok cerita Abu Bakar. Iki sing kula tiru, sampeyan niru kula ya kena. Nah, alime kados kula kena. Abu Bakar itu kan khalifah yang luar biasa karena beliau teman dekatnya Rasulullah. Bahkan kesahabatan Abu Bakar itu diakui Quran. Isqala li sahibihi la tahzan. Nah, jadi satu-satunya sahabat itu dengan Quran itu liane kan disebut umum, disebut nomor umum. Idhuma fil khor, idyaqulu li sahibi. Dan disebut taniyatnya ini jelas gelem ra gelem itu Abu Bakar karena ada orang lain saat itu disebut apa? Illa tansuruhu faqad nasarahu wa id akhrajahu alladziina kafaru taniyatna ini idhuma fil khor, idyaqulu li sahibi la tahzan innahu aman. Jelas sahabat Abu Bakar luar biasa. Ini ilmu sing tak tiru Sidina Umar. Lan ana kiai kok ganteng, pinter, para pejabat, yo zuhud, yo wali, anake ngalim, loro anak putu. Sakit. Aku agak takut bojo kula. Jenengan ora pengen terkenal ta seneng tamu bisa sakit anak. Tapi kalau terkenal ngalim kan anakku mari sih gampang. Tapi kan ngergene padha kula saleh insyaallah gampang. Nek kula terkenal duwe akeh niru di duwe angel. Nek ora bakat juga ya angel. Paham? Nah, anak tugas agak anak biasa, ya. Biasa kan saingannya gampang. Kalau tak kenal Sidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini kuhid. Itu yang biayai semua kan cinta Abu Bakar. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Medina kan hanya Abu Bakar kan yang nemani. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak sukai. At taman tak. Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni itu bingung. Mbok ya wong wis sempurna nemen-nemen, ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Sidina Umar cek jujure maksudnya ngelemok. Terakhir tapi saya rapati seneng. Gara-gara at-abta mangga. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Nah, misalnya aku wis alim, sopan, menarik, kok mau kuwate. Sakit anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini Umar. Dan itu memang ilmunya bapak dulu sering ngendikan. Hak ngalim sudah langit rapopo, penting aja mulya. Bulan nganti sampai saya entah lupa entah berapa kali bapak ngendikan. Wis hak ngalim lah, penting aja mulya. Bapak ini biasa teng pasar. Nah jamu ibu ya boten ate bales. Ya ora santrine nakal-nakal ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok geger. Ada sing duwe tenang kok kene geger. Wah, mateno. Ora kena ditiru, cara ki syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Aku ditiru, makom kamu enggak mau. Tapi ora mlebu al kriminal. Wis ngempet nopo. Penate roh bapak diseneni ibu. Ini kan urusan ilmu, jadi kalau cerita biasa kan Rasulullah kehidupan pribadi juga diceritakan oleh ahli hadis karena urusan ilmu. Kan ya sering nggak kesampaian hajatnya karena beliau ya wong pas-pas. Lah iya, karuan aku iku menungso, ajane normal to ora kasil kajat jeneng ra pangeran. Ibumu kandhani, nah iki normal. Maksudnya pancen ora pangeran kok kabeh kon napa? Jadi keadaan iki normal. Jadi kayak paham kan ya, ben noto marah kasil, cita-cita kasil, keadaan normal. Jadi pangeran kok kon apa? Mesti apa? Kasil. Jadi kalau tak cerita nih gue, pas dulu jenengan ada cita-cita. Karena istri saya yakin saya tidak punya cita-cita duniawi. Lo kalau kalau wakil bupati pun kata, jadi DPR kan. Bahkan yang ketua DPR pun kata. Dia sering dulu. Kalau kan biasa, kalau kan Yowani gosok. Gus jinan kok kuat, Gus ning dunyo, kanca-kanca ngene jinan kok kuat cangkem wong nek dadi kowe malah ra kuat. Tapi ora kok dihisab kok. Lama kalau wong bener kok di sekali, Om.
Aku wis sopan ra takok kowe, kenapa kowe gelem dadi DPR malah kira sopan takok aku. Mestinya yang tanya itu saya, kenapa kamu gelem jabat? Apa ora wedi hisab? Aku wis ngempet ra takok malah kowe apa? Takok. Tidak tak jawab, aku dihisab. Nggih, dongakno Gus nak ngono kula selamat ya, padha-padha. Mangkel wong bener ditakoki. Aneh kadang wong sing bener malah napa? Akhirnya kula cangkem elek, jane sampe cangkem apik malah dilatih. Jadi ono sirine. Kula ana Sidina Umar, gara-gara Abu Bakar terlalu bener, terakhir dikomentari gara-gara niku at-abta man badak. Eling-eling bacaran apa? At-abta man badak. Gara-gara niku jenengan repotno penggantinya. Jadi kula niki. Amin. Mana rukin ra sempurna, insyaallah diniat ngoten, Pak. Ben anak-anake gampang gentek. Insyaallah ya. Amin. Jadi muga-muga sing mriki boten sempurna niati niru Sayyidina ben boten ngrepotno anak. Ya, Fatihah.